puspitaning udana. Miyang panjrah sarwa rukma. Thank you.
Rot Sidem Sang Pratongo Pati Naliko Sumantan Boten Woten Abaning Walang Alisik Ron Kekayon Datan Obah Samirono Datan Alumampah Ambing kabiyarsa suwaring gending pandhe kemasan ingkang sami hanambut para satra ingkang mijil wonten sak madyaning palagan. Gentos ingkang cinarute ingkang wonten pundhita menika? Ingkang wonten sak madyaning alun-alun brojo geni ingkang gemawonten ing dusun apingit ingkang kangge mesanggrah sak bunging para prajurit ingkang badai ngayai pakaryan gentos ingkang cinakrabawa nalika simangkon sinten to punika ingkang lenggah wonten sak majaning palagan punika to warnaning pendhita saking pertapan Kalibangun ingkang dumawah wonten ing tuk pitu nalika semanten pendhita kang gentur tapane mancleng pamujine mila datan moka yen sang pandhita tetes tur pratitis nalika semanten sang pendhita mijil saking sak lebeting sanggar palanggatan tumuli wonten sak majaning alun-alun nalika semanten tangan si jakep salugu juga mepeti babahan Wiworonongo Maseso Pancandrio catur sajugo ingkang sini dikoro nyuwun pangayo maring Gusti ingkang akaryo jagat sinejo budalaken sak gunging poro prajurit medal saking salenggar palanggatan ngasto dupo sak ndas eliman agengipun dupo kawlagar wonten sak majaning alun-alun wonten kokos kumendeng sumundul wonten ing antariksa gandarum ambar-ambar ngebaki jagat nalika sak sang pendhita tanggap mring sasmita yen panyuwunipun katrimah nalika semanten pusara kekalih dipun edalaken minangka pangagul-agule saking mekarsari budaya satunggal semedi ingkang satunggal culika Kyai Nagabandha semedi kang minastanan cepeti lembur sak kethi nalika samanten kasabetaken wonten ing Dirgantara semedi kasabetaken wonten ing Dirgantara wonten swanten jeger mindha guntur ing masa kesanga nalika swanten dados panjariting para satriya utawi para ayoko ingkang samiya wonten ing palagan pating bleber pating belulung ninjo gabah dan interi sedaya samya tepung wingking yang ajeng tepung wingking yang wingking tepung ajeng nalika semanten kagiyaten suwantenipun cemeti sedaya samya glengsaran wonten madyaning alun-alun
Yeah. Hey.